Sandang pahat tidak deskat sini tuh nanti dino kowe dosakan hadiahnya mesti ono aku ingin darah raya wanita bukan tadi nyawa saya umpama aku darah raya wanita bukan tadi lan aku harus siap lan Allah lan Yo, Jon, oleh kabupaten ayo orang usah sesuai kan. Saiki, ayo besok Pak Bupati. Macam saiki lho. Yo, iki kebudane kabupaten kami. Ayo, jalan kemana? Ayo Jon Ramong, ayo. Bondo, apa yo? Yen abot nyawa yen abot pando tegas kowe mati dengan yen abot kawangi bondo dunia saya tak ya yen ora luput saka pandu iku kowe brandal priyo bener, berandal boleh tio. Berandal tio. Yang kue ngepengin sandal penang. Bok menowo kok diumangan orang anti sesasi tersebut. Halo, angin. Kakakku yang ini orang bakal nyekel kue, mikut kue PKP orang nyekel aku. Ya, saya kowe bakal tajak pasak ton. Itu semacam larang. Pasak ton. Ya. Dan pasak ton mau. Aku kepengin jongkeng kolengkat di Kabupaten Pati. Mergo aku ora ujuk tatanan kolengkat di Kabupaten Pati. Kalau montok kan jongkok gawat iso kalasanan kowe tak dadi akibate kowe temunggung Sedekahbumi lan penamping kowe tak dadi akib piro tantomo saben sasi kowe nampa blonjo kowe digawekake omah sing apik yen nganti kowe lara mengko sing ngusi negara Kabupaten Pati. Coba iki. Kansekar. Bisa koni bayarane. Ngono. Ah. Orang dhewe. Sangat bakal dibawa. Orang nek bawa. Orang sana. Percaya, ini aku pasti ketemu. Banjur sing kok karepake kulit yo. Bukti kasunatane aku kepengin ngerti dalane hukuman mati. Tak pengen pasti tenan. Kulit dino. Kalintian pengapesannya Kabupaten Pati yang tangan mergo aku kadang dalem. Kanjeng Bupati pangono oleh Kabupaten. Dan kowe takon bayaran saben sasi. Kok umumane sesasi ora bakal menek aku. Nang ora cak. Aja kemedio mokno. Langsung wae mulu-mulu ndore guri. Ya iki karo kowe. Coba tidak rela. Lo dipikir, kau yang kok salah.
usah. Umpama tanda tangan aku ora iso tanda tangan, isone mau cak jempol. Cak jempol isih tanggung. Lan aku bakal sudah karo kowe. Boleh beliau? Nggih. Mengko sadurunge Jumat iki gawe. Kowe mlebu ceketeng sing sisih loretan. Ceketeng sisih loretan. Ya. Lah mengko uga gedhong saka kuwi mapane ana sisih lor-lor ya. Bareng gedhong besok sisih lor-lor. Ya. Sawetara yen kowe gunakake cara ana ing pati gunakake cara batik nebo. Dadi langsung menurut cubit Pak. Oh, bon. Wiling. Saya tempiling Bu. Mergo ada aripan gunakake cara sampai kurang pengapesane kanggo batik. Batik nebo. Oh, prajurit disibal. Disiwal kadipaten. Matuk lan iki. Sawetara siwang-siwangan saya tak ndaki dina mburi aku bakal sak mburiku. Ayo ngono. Yo. Ayo.
Korban memilih. Yeah.